koyo ngene sing opo anane pengin nyenengke kowe ora ngerti carane aku kudu piye ben iso nyenengke kowe sepurane yen awakku durung iso dadi apa sing mbok karepke tresnoku kuwi akeh kurange pancen aku koyo ngene kahanane kuwi omong dinggo kowe sing tak karepke kowe nampa aku apa anane aja banding-bandingke aku karo liyane sing jelas tresnoku mung kanggo awakmu tulus atine sliramu dipaleni ayo dilakoni